Saya Devano Arvisananda dari kelas 1211 absen 7 ingin membaca cerkak bahasa Jawa. Judulnya Gaul sing tepo seliro. Ing SMA Tunas Bangsa ana 3 kanca, Naya, Dion, lan Riko. Dina iku nalika istirahat, Dion nduduhake video editan kancane Mela sing digodhog dadi bahan guyonan. Dion, iki lucu banget, kon kudu nonton iki. Naya, iki ora pantes Dion, yen Mela ngerti terus kepiye? Riko, alah santai wae, iki lho mung guyonan. Esuke Mela ora mlebu sekolah amarga isin lan sedih. Video kuwi wis sumbar lan akeh sing delok. Wali kelas banjur ngendika, wali kelas, iki wis nglarani perasaane wong. Sopo sing melu nyebar? Ayo ngomong jujur. Naya nyawang Dion lan Riko sing langsung meneng lan krasa salah. Naya, kowe bocah loro kudu tanggung jawab. Mela ora salah apa-apa. Dion lan Riko banjur nyedak wali kelas, nerangake yen dheweke melu nyebar video tanpa mikir akibate. Wong-wong sing melu gawe lan nyebar banjur diajak rembungan bareng Mela. Dion njaluk ngapura ing Mela. Mel, aku njaluk ngapura. Aku ora mikir yen iki bakal nyakiti hatimu. Mela, matur nuwun wis ngomong jujur Dion. Aku mung pengen diregani. Sakwise kedadian kuwi, kabeh sadar yen pergaulan remaja kudu nganggo rasa tepo selira. Guyonan ora kudu gawe wong liya lara ati. Naya nutup obrolan kanthi alon. Gaul sing bener kuwi sing gawe kabeh wong rumangsa aman lan dihormati.